Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu qoblal kalam. Salam sakderenge ngomong, nggih. Mboten bakal berkah utawi barokah perilaku kula panjenengan sami, termasuk dalu niki peringatan Isra dan Mi'raj, nek boten diawali kanthi waosan basmalah. Biqaulina, monggo sareng-sareng Bismillahirrahmanirrahim. Boten wonten syukur yang paling mudah dan ringan kita lakukan kecuali kanthi waosan hamdalah. Biqaulina, monggo alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat dan salam kita haturke dumateng junjungan Nabi Agung Sayyidina Muhammad yang lahir di kota Mekah, wafat dan makomnya ada di kota Madinah, tepatnya di dalam Masjid Nabawi bagian depan sebelah kiri. Mugi-mugi kita sedaya, baik ingkang sampun langkung-langkung ingkang dereng saged ziarah wonten mrika, di samping amin daftar nggih. Biqaulina, monggo Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Mukadimah kula cekak aos sederhana, tapi mugi-mugi barokahe fadilahe luweh kathah sesuai dengan jamaah yang hadir. Ngaten nggih. Soale kula salam jenengan nggih salam, kula maos bismillah jenengan nggih nderek, kula maos alhamdulillah jenengan ugi, ngantos kula maos sholawat kita waos sareng-sareng. Tentune fadilahe barokahe luweh kathah sesuai dengan jamaah yang hadir. Ngaten nggih. Ning tak garis bawahi sing melok muni, ngono nggih. Nek kula wau mungel jenengan kok jagong piyambak, apa meneh malah dahar jajan, ya di luar tanggung jawab kula. Ngaten nggih. Cepat sithik Kang. Mula niku foto-foto mboten pati kulino asline niku nggih. Sumangga kita sedaya kula ajak sareng-sareng ngetingalaken syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Intine syukur pandai-pandai memanfaatkan kesempatan, dimanfaatkan sesuai dengan fungsi masing-masing kesempatan. Termasuk di bulan Rajab menika banyak kesempatan-kesempatan
Termasuk sing rada cilik-cilik kemarin peringatan harlah 1 abad Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Niku senajan gedhen kula anggap tetep rada cilik, nggih. Ya sing gedhe ya niki nggih ra. Isra dan Mi'raj. Mulane kemarin peringatan 1 abad tak jaluk umat Islam ahli sunnah wal jamaah ojo nganti ketinggalan. Dan ini kesempatan, ora trimo kesempatan emas nggih. Kesempatan napa? Sak ndure emas niku napa? Berlian nggih. Kesempatan berlian iso menangi 1 abad laire NU. Mbah Hasyim Asy'ari mawon sing ngedekno NU mboten menangi Yimus. Yi Wahab ora menangi. Mbah Asnawi ora menangi. Iki kula jenengan sing cilik-cilik lagi ndek inginane iso menangi peringatan 1 abad niki sangat luar biasa. Lane kula selaku ketua Suriah Kecamatan Bae nggih ketua MUI Kecamatan Bae, saya menginstruksikan semua warga NU ahli sunnah wal jamaah sing wis akil balik memperingati harlah NU hukume fardu ain. Kula ngantek ngoten. Tanpa terkecuali sedaya nderek hormat sesuai dengan kemampuan. Ngono nggih. Sing duwe dhuwit hormat harlah NU. Nganggo hartane bangun masjid, bangun madrasah, bangun jalan, bangun apapun, rumah sakit dan lain sebagainya. Niku ra sing sugih Kang, sing rapati sugih wis cilik-cilik sedekah-sedekah biasa, santunan yatama, mbah trimo jajakno kancane entek 5.000 10.000 diniati hormat harlah. Ngono nggih. Lah nek kula niku dipletetho ya wis ora ndek dhuwit iki. Ora mampu blas. Tetep jenengan saged hormat. Linggih nok kursi ngene iki tengok-tengok nang omah karo senden. Aku tak maca selawat ping 3, ping 5, ping 7 niat hormat harlah NU. Allahumma sholli ala Muhammad, ngono ya kenging. Sing iso manakib maca manakib. Sing iso berjanjen berjanjenan. Sing iso istighosah istighosahan. Sesuai kemampuan yang ada. Saking ra iso maca apa-apa, ya ora duwe apa-apa, wis aku niat hormat NU, aku tak meneng ora nglakoni maksiat. Ngono ya kenging, ngono nggih. Dadi ora ana alasan tidak ikut memperingati. Mulane wengenane nggen kula Kecamatan Bae, terutama desa kula piyambak Karangbener niku. Pas hari hanya iku wong wedok-wedok tak kon nggo baju muslimat. Lunga blonjo, lunga jagong nggo baju muslimat. Wong ku ben do gumun iki ana apa? Kula dhewe ngantor, kula Mbah Modin nek ngantor pas hari H, kula mesti nggo baju NU. Sak kemenak niku sing nggo baju NU kula tok. Anjen tuju aku kepengin hormat. Wong kula kerjane ya nek KUA kota niki, wetan Bangjo niki ngetan sithik. Nah, kula teng mriku. Mbah Modin muslihan niki ya bendina meh ketemu. Niki harlah NU. Wis iki tak singgung sithik niki terus Isra Mi'raj ngono nggih. Sing penting dalu niki kula jenengan sami kepengen memperingati peristiwa Isra dan Mi'raj. Jenengan pun do paham apa sih Isra dan Mi'raj.
Isra niku perjalanan Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Kurang lebih jaraknya 1400 kilometer. Nek ditempuh jalan kaki sekitar 40 hari. Selapan dino punjul. Terus mangke Mi'raj, Kanjeng Nabi dari Masjidil Aqsa naik ke langit sapitu. Langit pertama, kedua, ketiga, keenam, ketujuh. Sampai naik meneh ke Mustawa Sidratil Muntaha. Niku sekitar kurang lebih hanya sepertiga malam. Ngaten para rawuh. Mulane sampai sekarang tidak hanya orang kafir. Sekarang muni kafir ora oleh, non muslim. Kalau sing rada keras sithik kadang-kadang jeh muni kafir aku. Ana dalile kok nggih. Qul ya ayyuhal kafirun. Ora ana qul ya ayyuhal non muslim ora ana. Nggih. Kurang lebih sepertiga malam. Semalam ada yang mengatakan 12 jam. Karena sehari semalam 24 jam. Sedangkan terjadi siang dan malam. Nah, ini siangnya 12 jam, malamnya ya dianggap 12 jam. Nah, ini Kanjeng Nabi Mi'raj, Isra Mi'raj kurang luweh sepertelune ya 4 jam. 5 jam. Nenek cara Mbah Yai Sya'roni semalam itu kurang lebih 9 jam. Soalnya cara Mbah Yai Sya'roni yang dikatakan malam niku mulai isya sampai subuh. Eling-eling nggih. Nah, ngene iki ngaji, eling-eling. Mulai isya sampai subuh niku kategori malam. Nek isyae upama niki upama digawe jam 7, subuh jam 4. Karek dihitung mulai jam 7. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 9 jam. Nek Kanjeng Nabi Isra dan Mi'raj kira-kira sepertiga malam, ya kurang luweh 3 jam. Niku dari Masjidil Haram Mekah, Masjidil Aqsa, naik ke langit sapitu, ke Sidratil Muntaha, kembali ke Mekah maneh, hanya sekitar 3 jam. Akal manusa mboten nyaut. Niki logika langit, logika Allah. Kula jenengan mboten gaduh. Mulane para filosof mengatakan waktu ada 2. Waktu objektif dan waktu subjektif. Waktu objektif itu waktu yang wajar, yang sering berlaku. Kaya putaran jarum jam. Angger swidak detik ya mesti 1 menit. Nek swidak menit ya mesti 1 jam. Angger bar Senin mesti Selasa. Bisa dinalar akal. Tapi peristiwa Isra dan Mi'raj menurut para filosof, terutama filosof Islam, the philosophy of Muslim, waktu subjektif, waktu yang di luar kemampuan kita. Lenong donya kula jenengan kadang-kadang ya ngrasake
Waktu sing objektif sing subjektif. Contoh jenengan delok orjen tunggal iki lho cah nom-nom. Jam 7 bengi ngantek jam 1 bengi pirang jam Mbah Modin? Ora usah nolah-nolah pira? 6 jam. Wong jam 7 kok 8, 9, 10, 11, 12, 1. 6 jam delok orjen tunggal. Ngene bareng bar do muni ngene kok sedilu cah. Ku jenenge waktu subjektif kok sedilu. Ning bareng pengajian liwayah udan setengah jam suwine cah. Niki nang donya tok jenengan iso ngrasakno. Ngene iki lho tahlilan. Kira-kira le ngitung rada mbras sithik rada gremeng ngene. Modin mau ndak lali no cah. Tasbih kok ndung mubeng terus. Niku nembe contoh donya wis cetha. Mulane Kanjeng Nabi Isra dan Mi'raj orang ngrasakno suwe. Rumasane ya sedilu. Kanjeng Nabi cerita ya ora ngandel. Pertama kali sing percaya Sayyidina Abu Bakar itu yang membenarkan peristiwa Isra dan Mi'raj. Mulane diwehi titel As-Siddiq, orang yang membenarkan peristiwa itu. Bukan Abu Bakar bin Siddiq, tapi Abu Bakar As-Siddiq. Nggale wong menunggu biasane rasane lebih lama kok suwi cah. Tuh gawe jamin padha ning perasaan kita. Niku sampean iso bedakno, contoh ngene tok wis iso. Mulane cah nom-nom nek delok orjen tunggal kok gelis cah. Meneh biduane nom-nom cantik-cantik sing sayake 1/8. Pertelon jeh rada kedawan Kang. 1/8. Daya tarike kuat. Mbok udano deres nok lapangan ya ora ngaup. Jemeso joget terus nggih. Maneh sakniki wong wedok do dingge pancingan. Pelayan pasar rata-rata pelayan toko rata-rata ngono daya tarike kuat. Mulane Rama Yai Masyhuri Jawa Timur Sidoarjo nate dijaluki ijayah tiang bakul sego nyuwun ijayah. Nyuwun ijayah reyi kanggo apa? Niki lho kula le marung supaya rame payu yi. Jawabe Yi Ali, ora usah ijayah. Wong marung ku syarate angger 3. Siji masaem enak. Loro dodolem murah. Nomor 3 golek pelayan wedok sing jeh nom, sing cantik, sing susune kena nggih nyentelno kethu. Ngene iki nyantol ora tiba. Engko delok warungem. Cah nom-nom ora kebak. Ora timo cah nom tok, imus yo melok andri. Wi muslikan melo andri. Aku dhewe watake yo melu. Kena nggih nyentelno kethu kok. Ngono tak kandhani. Daya tarike kuat. Soale didasari seneng kok. Mulane peristiwa Isra dan Mi'raj pakai waktu subjektif. Walaupun perjalanan sekian jauh niku ndak ada cap-capane kurang lebih 1/3 malam Kanjeng Nabi wis balik. Mongko nglewati langit-langit. Mulane Kanjeng Nabi Isra dan Mi'raj mengalami 3 alam. Pertama perjalanan Isra
Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Palestina niku masih dalam tataran planet bumi. Ija iso dinalar logika. Mulane niku diarani alam nasut, kelase manusia, alam nasut, nas iku manusa. Ya mulai Masjidil Haram naik ke langit sapitu niku wis mboten kelase manusa. Manusa wis ora kuat. Niku alam malakut, kelase malaikat. Nah, ngono basa nyaut sithik-sithik malaikat ku berarti paham. Nggih. Jenengan nyaut sing tak karepno. Bareng wis tekan langit sapitu, naik meneh ke Sidratil Muntaha Mustawa, malaikat dak kuat. Mboten kuat. Aku tekan kene tok Muhammad, sampeyan nek nerusno monggo terusno dhewe. Bisultani mubin, dengan kekuasaan Allah. Niku namine alam lahut, kelase pangeran. Jadi Kanjeng Nabi mengalami 3 alam. Alam nasut, alam malakut, alam lahut. Langsung Kanjeng Nabi bisa ma'rifatullah, bisa ketemu Allah. Imam Ghazali ma'rifatullah. Abu Zaid termasuk hulul. Al-halat termasuk al-ittihad. Nek Siti Jenar ngarani manunggaling kawula Gusti. Ana sing ngarani wahdatil wujud, satu kesatuan wujud. Niku wis kelas kesana. Lha kula jenengan sedaya niki nggih saged mi'raj. Angger iso ngalami kaya Kanjeng Nabi. Langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Mulane para mutasawwifin atau indal mutasawwifin, orang-orang sufi itu bisa mi'raj. Cuma mi'raj Kanjeng Nabi biruhihi wa jasadihi, ya ruhe ya jasadi. Tapi nek orang sufi mi'rajnya hanya biruhihi, kelawan ruhe. Ya sami mawon mengalami tataran-tataran sampai 7. Pertama tobat. Yang kedua warok. Yang ketiga zuhud. Yang keempat sabar. Yang kelima fakir. Yang keenam tawakal. Dan yang ketujuh ridho. Mulane angger jenengan iso ngalami tataran 7 niki iso ma'rifatullah. Ning kelase potongane kula jenengan paling-paling kelas yang pertama wis juara, tobat wis juara. Durung ngantek warok, durung ngantek zuhud, tobat. Tobat mawon dibagi loro. Menurut wong awam kados kula jenengan sing darani tobat itu minta ngapura dari kesalahan. Bar zina, bar main judi, bar mencuri, bar minum-minuman keras, bar bertengkar, sebagai molimo dilakoni, bar jaluk ngapura, ku jenenge tobat. Bar maksiat kembali ke jalan yang benar. Tobat ku artinya kembali. Tapi nek orang-orang sufi sing diarani tobat mboten niku. Orang sufi ndak mau zina, ndak mau minum-minuman keras, ndak mau mencuri. Lah terus tobatnya dari apa? Wong sufi niku tobate sarana lali dumateng Gusti Allah walaupun sesaat. Lali pangeran cap-capane sak detik tobat. Jadi wong sufi ku sepanjang hidupnya ingat kepada Allah, dzikrullah. Ya kula jenengan tah selama hidup hampir ora eling Gusti
Nyatane sing cah nom lagi seneng-senenge ndelok bal, do lali salat ngasar. Jenengan pamane Mbah Mudin ku lagi jajan nang warung ae, segane kok winu lali Gusti. Warung dipangan enak mesti, wih bakule sing ndi yo, mesti luru. Wis lali pangeran. Mongko janjane sing marai enak ku ora perkara masakane, ora perkara bakule. Sing marai enak ya anjen Gusti Allah ndamel rasa enak dumateng kula jenengan. Lane padha-padha roti, sing kene mangan muni enak, lho sing kene kok muni ra enak. Lah sing kene sehat, sing kene lagi sakit. Tukokno sate ya kok pahit, Nduk. Lah sing kene trimo pecel, enake pecel ngendi? Gusti Allah lagi nggih rasa enak kok. Sing rasa kepenak barang ora perkara kendaraan. Jenengan kula numpak motor anyar gres, awake sehat, wih penake motor iki. Ya coba re wong loro tumbaske mobil sing anyar gres tumpakno ora. Kok dak tekan-tekan ya suwi. Rasane kok kaya ngene, ra penak kabeh. Dadi sing dadekno enak ku bukan karena sarana dan prasarana. Hakikate Gusti sing saged mripat iso ningali ya Allah. Nyatane wong di mripat yo akeh, nyatane ya ana sing ora roh. Sing dadekno ngomong hakikate Allah. Nyatane ana wong di lisan ya ora iso ngomong. Tapi kan iso dahar, Pak. Durung tentu. Ana wong di lisan ya kon mangan yo ayo. Mangap ayo. Ora iso, kon mangap dak iso. Mamah dak iso. Hakikate ku Allah. Ngaten para rawuh. Lah Kanjeng Nabi Isra dan Mi'raj gletek petele menerima salat 5 waktu. Aku rasa nerangno 50 dikurangi pokoke 5 waktu. Karena kondure Kanjeng Nabi Isra dan Mi'raj itu menjelang subuh, maka salat pertama dilakukan salat subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Mulane mulai mangke subuh do dilakoni. Mangke subuh do jamaah nggih. Oh jamaah muni insyaallah. Engko sore ditetak terno Kang, ya mesti ngono ora insyaallah. Ya. Tak enteni. Kabeh memang tidak lepas dari kondok qadar Tuhan. Niki, mangke subuh jamaah krungu adzan. As-sholatu khairum minan naum. Bangun, ambil air wudhu, jamaah subuh. Ning wong berguetan krungu adzan ngunjukno kemun. Meneh kadang-kadang nate ana cerita lucu sing adzan kedawan malah lali. Adzan ngeten niku. Hayya 'alas Allahu akbar. Balik mengarep neh. Kedawan malah lali. Ngelane adzan ora usah dawa-dawa. Sing lucu malah ana tiyang sepuh adzan jam 8 esuk mbuh ngangang dikok loudspeaker. Wong sak merguetan teko kabeh. Do ngamuk nang masjid. Mbah, sampean ku wong edan ta wong apa, Mbah? Wong jam 8 esuk kok adzan nang masjid. Adzan kelana aturane, Mbah, jam pira ta jam pira? Dak, malah jam 8 mbok andani. Sampean ku edan ta piye, Mbah? Angger wong do muni ngono. Bareng wong do muni ngono, Mbah mau jawab karo muring-muring. Lho sing edan ku aku ta kowe? Sing edan ku aku ta sampean? Lah nek subuh le diandani kowe ora teko. Maghrib isya le diandani kowe ora mara. Bareng jam 8 esuk tak andani kowe malah do teko. Sing edan ku aku ta kowe?
Ngeten iki jawab Rebu. Sing edan ku sing ngandan tah sing mara. Oh, jawabe sing mara. Bapak-bapak Kang Mas, sing edan ku sing mara tah sing ngandan. Ana sing jawab, sing mesti padha edan. Sing ngandan ya edan, sing teka ya edan. Mulane monggo mireng ngandan diupayakno. Oh ngaten, kula mawon tak upayakno saestu. Subuh cap-capane mboten nate telat kecuali sakit. Kula dereng subuh wis linggih nang masjid. Mangke takokno wong kene nek tanggoku kono takokno, tenggo aku promosi. Niki kangge dakwah ngajak-ngajak kesaenan. Subuh. Sapa wonge sing gelem jamaah subuh? Mukhlisan dhahiran wal batinan. Mokhal fikir. Insyaallah diganjar uripe cukup. Aku ora muni sugih lho, cukup. Sugih karo cukup niku beda. Mulane monggo jamaah. Ayo kanca padha salat berjamaah ganjarane langkung sae langkung kathah. Salat berjamaah bisa ngentengake pikir susah gampangake nyambut gawe. Salat berjamaah bisa ngentengake pikir susah gampangake nyambut gawe. Monggo rek dijawab. Wes sauniem. Ayo Mbah Modin piye? Ya Rasulullah. Alah sing kali nggo mikli judi ngono tok iki. Ya uhe ora melu bareng judi ngono. Neng ditutup sandinge haram ngono judi. Niki masalahe. Mulane monggo salat berjamaah dikulinake. Mulane masjid dibangun salat gede niki dalam rangka supaya jamaah salat kathah ngono nggih. Mulane aja pisan-pisan dadi pengurus masjid nek ora tahu mecak masjid. Aja pisan-pisan dadi pengurus musala nek ora tahu reng musala. Dadi pengurus masjid jamaah ke masjid, jamaah ke musala. Aja dadi pengurus titip nama tok. Terus gawe status pengurus masjid Nurul Iman. Mbok nggih apa? Sing diarani pengurus aja ngurusi, melok nglakoni. Mulane pengurus masjid mriki padha gelem jamaah ring masjid kene kabeh. Jenengan Jumatan ora pendak dina Jumat. Sabtu ya Jumatan. Ahad ya Jumatan. Senin, Selasa, Rebo ya Jumatan. Maksude masjid kene selalu kebak. Amin. Ora nek dina Jumat tok kebak ngantek ra kamot gelar kloso. Nek ora Jumatan nek sajadah ngarep pisan tok mbok ana wonge mbok ora. Nggih ra. Ngoten. Angger pengurus do sregep saestu. Jumatan bendina sampean niki tak kandhani. Mulane dadi pengurus aja sekedar titip nama. Nek dadi pengurus kok sekedar titip nama, nek cara kula mundur daripada ngelek-ngeleki masjid. Ngene iki lho, sing ora dadi pengurus ana rapat nok masjid, ape teka ewoh wong ora dadi pengurus. Ape teka ewoh wong ora entuk undangan. Li sing dadi pengurus ije diundang li ora
Na'udzubillahi min dzalik. Saestu. Lane monggo. Bar Isra Mi'raj ada peningkatan. Pertama sing jamaah hanya dirinya saja. Besok berkembang karo bojone sekalian. Berkembang karo putra-putrane, anak barep pertama, nanti berapa bulan anak nomor 2, nomor 3. Nek wis sak keluarga jamaah kabeh ngundang tangga teparone dijak siji ae, sesuke loro ngantek bertahun-tahun. Suwe-suwe masyarakat niki do ahli jamaah. Amin. Niki. Soale zaman akhir menurut pemantauane kula, kata tiyang sing daleme cerak masjid ora tau salat. Mepet musala ora tau mecak. Ning anehe nek mati disolati nok masjid. Mula kula nate ngontapke jenazah ki tak wanek-wanekno. Kula mboten niat nyindir tapi sekedar untuk pengertian. Kula muni ngene. Sapa wonge sing daleme perak masjid kok ora tau salat, mepet musala kok ora tau mecak, mati kok disolati nok masjid. Masjid kula protes, masjide masjide muni ngene. Lho, iki sapa iki? Dek urip ra tau rene kok mati digorene. Aku ra kenal, ora iso iki. Masjid muni ngono. Bareng masjide muni ngono, mayite krungu terus jawab. Aku mau siran jaluk mbah kok digawa rene. Ngaten. Mayite muni ngono. Aku mau siran jaluk kok digawa rene. Ane masjide protes, mayite rak butuh. Sing salah sinten para rawuh? Nah, sing salah sing gawa sing bongkok. Mulane bongkok mayit takoni sik. Gelem ta ora dinggokno ring masjid? Ora tau ring masjid yo lepas sae goreng kuburan. Engko dinaroi pengurus masjid ora menggok sik Kang. Dak patas iki. PO Haryanto kok. Goleno jagong no angkruk ya salati no angkruk ah. Nggih. Ngono. Lane monggo do kulino. Minimal ku Jumatan. Ben seminggu pisan absen. Daftar isine ku ana sampean. Wong edok-edok apa ora Jumatan ya paling ora nek jamaah utawa salat tarawih utawa apa wae pernah mecak masjid, aja nganti ora. Niki masalahe. Mulane monggo salate niki do hati-hati. Soale Kanjeng Nabi dawuhe afdalu a'mali salasun. Nomor 1 as-sholatu ala waqtiha. Salat tepat pada waktunya. Ada yang menafsirkan ai min awalil waqti, yaiku awal waktu. Ana sing ngarani waktu dibagi 3, ana sing ngarani dibagi 2. Misalnya duhur jam 12 ngantek jam 1 kategori awal. Jam 1 ngantek jam 2 kategori waktu ikhtiar. Jam 2 ngantek jam 3 kategori akhir. Sah Pak, sah tetep. Ning ora entuk keutamaan awal waktu. Ana sing ngarani waktu mek 2, awal karo akhir ngono tok. Mulane monggo niki amal yang utama ngendikane Kanjeng Nabi. Salat tepat pada waktunya. Maksudnya duhur ya dikok duhur, ngasar dikok ngasar. Aja ngati ngasar dikondok nok maghrib, maghrib dikondok nok isya. Jangan sampai. Niki sing salat fardu. Dereng mangke salat sunah. Monggo. Terutama sing pun sepuh-sepuh niki aja nganti ninggal salat sunah. Salah satu orang yang dicintai Allah
termasuk gemar melakukan sholat sunnah. Para wali-wali niku amal sunnahnya kathah. Sholat wajib, sholat sunnah. Sedekah wajib, sedekah sunnah. Ngaji wajib, ngaji sunnah. Ngrungokno khutbah niku wajib. Sedekah wajib niku zakat. Sedekah sunnah ya termasuk menurut urutan-urutan. Jadi amal harta itu nomor 1 zakat, nomor 2 wakaf, nomor 3 infak, nomor 4 sedekah, nomor 5 wasiat. Mulane wong urip kudu duwe wasiat sithik-sithik lah. Nang aku ndokok dit 100.000 nang ngisor kasur. Sewektu aku kapundhut ndokok kas masjid. Diwasiatno. Nang aku iki ndedet sithik, nek ana santunan sumbangno. Niki, mulane monggo sing sunah ya dilampahi. Minimal salat witir, aja nganti ditinggal minimal. Senajan nek mboten dosa. Ning nek iso salat witir dilakukan setiap malam. Ora iso saben bengi, seminggu sekali. Mboten saged seminggu sekali, 1 bulan sekali. Salat tahajud nggih ngoten, nek iso setiap hari, ra iso ya 1 bulan sekali. Jek ra iso meneh 1 tahun sekali. Ijek ra iso meneh dikejar seumur hidup 1 kali. Kok ndak pernah tahajud, ndak pernah witir, kebanget. Naudzubillahi min dzalik. Terutama witir sing paling teng. Salat witir ku jenengan angger habis salat isya, terus ba'diyatal isya niku langsung witir walaupun 1 rakaat niku pun kenging. Sing penting wektune bar isya. Nek tahajud kan ngenteni sare riyin. Nek witir ku bar ngisak persis durung budal langsung witir, ndak masalah. Dikhawatirkan tidak bisa bangun. Dene bar ngisak kok ngantuk terus mulih sare. Lah mangke dalune melek nembe salat witir kenging. Ya dalune mboten saged bangun kok Pak. Blablas tirem terus. Nek menjelang subuh jono wektu 10 menit 5 menit kok durung ngandan, dimanfaatno kanggo witir walau rakaaten senajan sak rakaat witir. Pentinge ngantek kaya ngono. Mulane mulai sesuk bar ngisak ba'diyatal isya witir. Bahkan orang-orang tarekah, orang-orang tertentu sing salate maghrib dijamak takdim karo isya niku badhe salat isya wis kena witir. Soale syaraté kudu bar salat isya. Ana sing ngenakno ngoten senajan wektune durung isya wong dhewe wis dijamak takdim. Ana sing ngoten. Dene sing ora ngono ya monggo, itu pendapat. Ana sing nanggung kok, cara kiai ana sing tanggung jawab. Salat witir, mbah piye carane? Salat tahajud, ning kono ati rada tenang, do ayem. Tombo ati kan ana 5, nggih ra? Tombo ati iku 5 ing wernane. Nah niku pendapate Sunan Kalijaga, Wakilah Sunan Bonang. Niku asline pendapatnya Imam Hasan Al-Basri min ikbarit tabi'in, salah satu pembesar tabi'in pada waktu itu. Didekati seorang pemuda bertanya, "Wahai Imam Hasan, apa sih hakikat jalan kebahagiaan? Banyak orang menempuh kok tidak memperoleh." Imam Hasan menjawab, "Alaikum bi khamsi khisalin fa'maluha." Wajib atas kamu 5 perkara yang harus kamu lakukan. Pertama, aksir min tilawatil Quran, memperbanyak membaca Al-Qur'an. Ora ketang sak ayat 2 ayat dikulinakno. Oh, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Shadaqallahul adzim. Mboten napa-napa, isane sithik-sithik diwaca.
Yang kedua, aksir min sohbatis solihin, memperbanyak bergaul dengan orang-orang yang soleh. Contoh ngene iki, bergaul, kumpul karo wong sing soleh. Ning ada yang menafsirkan wong kang soleh kumpulono niku salat jamaah. Ngono para rawuh. Yang ketiga, aksir min qiyamil lail, memperbanyak bangun pada waktu malam. Salat-salat sunnah, zikir dan sebagainya. Yang keempat, aksir min ihlai batani, memperbanyak mengosongkan perut alias poso lan ndonga. Cara pondoke tirakat, tiru-tiru moloe ora mangan ora ngum. Walaupun tirakat dari kata taroka, artinya ninggal kemaksiatan. Mulane malam tirakatan 17 ku tak pesen, aja dangdutan tak kandhani. Malam tirakatan kok. Zaman semono pahlawan Kusuma Bangsa ki do megeng do batek sesuk ape merdeka kok malah do tinggi enak-enak. Ndak boleh. Malam tirakatan udah ana pitike Pak, ora usah pitik-pitikan. Pancen kudu sewengi ku mententeng wetenge ngeleh. Lho dene engko bar 17-an upacara ape syukuran ambur-amburan beda neh. Wis merdeka kok. Dak malah bengi do mangan enak-enakan, do nyetel nekakno biduan. Wah, ku malah maksiat nih. Yang terakhir, aksir tadarruk qabla subhi, memperbanyak komunikasi tadarruk kepada Allah menjelang waktu subuh. Dong tak terjemahno nggo bahasa Indonesia. Kalau pengen bahagia tentu ada syaratnya. Kalau pengen bahagia tentu ada syaratnya. Pertama baca Quran, juga tahu maknanya. Pertama baca Quran, juga tahu maknanya. Monggo re. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karamin. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karamin. Yang kedua, berkumpul dengan orang yang soleh. Yang kedua, berkumpul dengan orang yang soleh, yang selalu baik dan bagus budi pekertinya. Yang ketiga, qiyamul lail, untuk sholat sunnahnya. Yang ketiga, qiyamul lail, untuk sholat sunnahnya. Sholat hajat tahajud, juga sholat witirnya. Sholat hajat tahajud, juga sholat tasbihnya. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami.
Yang keempat berpuasa di hari Senin Kamis. Yang keempat berpuasa di hari Senin Kamis, juga puasa sunnah di hari yang lainnya. Kaya Recep ngene iki nggih, juga puasa sunnah di hari yang lainnya. Yang kelima berzikir pada Yang Maha Kuasa. Yang kelima berzikir pada Yang Maha Kuasa menjelang sholat subuh sampai tiba waktunya. Menjelang sholat subuh sampai tiba waktunya. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Kujengene tombo ati iku 5 ing wernane. Niku angger dilampahi tenan mukhlison dhairon wal batinan. Ati jenengan sehat, ora gampang ngeluh, ora gampang stres tak kandhani. Nek ora iso kabeh ya dicicil lah, kuwi isane tek mok ngene tok Pak, monggo. Isaku ngene tok sik, monggo. Suwe-suwe mangke 5 niku saged nglampahi. Prilakune para auliya termasuk ngoten-ngoten niku. Mulane monggo dadi salat-salate sunah do dilampahi, mangke sedulur kas Ramadan iki masyaallah salat sunah kaya ngono akiye. Ana tarweh termasuk nggih ra? Oh ngoten. Niki lah penting. Wong nembe man soma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dunub. Sapa sing gelem poso Ramadan didasari kanthi iman. Lan didasari kanthi perhitungan kesungguh-sungguhan utawa kanthi ikhlas, dosa kula jenengan sing wis keliwat di ngapu niku nembe poso durung tarwehe, durung darusane ngono Mbah Mudin, durung zakate, durung sedekahe, durung silaturahime, durung aweh buka wong poso, wis durung macem-macem nembe posone tok lho, wis ngoten niku hebate pahalane. Apalagi ditambah perilaku yang lain di bulan Ramadan. Mulane mangke disemarake, dirame-ramekno niki. Mulane monggo salat penting, as-sholatu ala waqtiha niki penting. Ya sing penting meneh nomor loro, birrul walidain, berbuat baik kepada kedua orang tua. Orang tua itu ada 2, orang tua secara biologis yaitu bapak ibu kandung kita yang melahirkan. Yang kedua orang tua non biologis yaitu para kiai-kiai kita, para guru-guru kita, para syekh-syekh kita. Itu juga orang tua. Harus diperbuat apii. Ngono carane. Terutama wong tua kandung ki penting. Ora ana wong tua kandung, ora ana jenengan para rawuh. Ya sedaya niki termasuk anak. Mulane wajib birrul walidain. Kabeh niki tak anggap anak. Aja salah tampa. Tenggo sing tua-tua kudu mboten anak. Kaya Pak Mus sing wis sepuh, tanggep ya anak nek dibanding karo bapak ibune. Bapak ibune Pak Mus ya anak nek dibanding karo mbahe. Mbah-mbahe ya anak nek dibandingno karo buyu. Sak donya ki anak kecuali Nabi Allah Adam memang ra pak. Ngono para rawuh. Sedaya ki anak walaupun sepuh-sepuh. Mulane birrul walidain wajib. Sing wong tua birrul aulad,
berbuat baik kepada anak-anaknya ya penting. Mulane anak aja nganti wani karo wong tuwa. Cilaka mencit. Kadang-kadang wong tuwa demi anak direwangi jadi binatang. Nggih ta mboten? Direwangi jadi kewan. Nek kula gelem ngomong rada saru, wong tuwa direwangi jadi anjing itu demi anak. Mulane nate ana cerita. Di anak cilik umur setahun 2 tahun kena step, kena DB panas nangis ngringik. Ngantek tengah wengi jek durung gelem babuk. Ibuke ngomong, "Pak, ana apa ta, Mak? Tengah wengi kok gembar-gembor. Dirungokno tangga klora apik, delok tah anakem, Pak. Ngantek nyaine durung gelem turu kok." Bapake yo ngomong, "Anjen durung kudu turu, Re, Bu. Menes kudu leh turu dhewe, mbok apakno apik." Semboke yo ngomong neh, "Lho aku dak kesel, Pak. Seharian kerja, nyuci masak rambuke wangi, mbabuke anak ngantek tengah wengi durung gelem turu. Aku dak yo karipan, Pak, kesel, Pak." Pakane yo ngomong neh, "Ndung aku mbok kon lapo? Mak, aku terus mbok kon lapo nek bocah ora turu?" Mboke yo meso ngomong neh, "Ha mbok piye carane ra wong kowe pakane kok? Mbok weden-wedeni ta piye?" Langsung pakane metu kemulan sarung. Ketok matane tok. Aku ape muni mripat kok saru. Ketok matane tok. Pakane langsung memberi nok ngomah nggon peteng, langsung muni ngene. Wuk. Wuk wuk. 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 Pakane langsung juguk. Wuk. Wuk. Bareng pakane juguk ku. Sing wedok terus ngomong, "Babuk, ana asu, babuk. Babuk, ana asu." Lho sing lanang ku diasok-asokno. Mbela ngono ora serik, sing penting anake turu. Bareng anake rada turu, rada meneng, juguke direhno sithik. Up. Mboke ngomong, asune wis lunga. Babuk, nek mara neh nyokot kowe." Akhire bocah sare saestu. Bareng bocah tilem saestu, pakane muleh mlebu omah, ngguyu cekikian karo sing wedok. Sing lanang so muni ngene kok, "Aku macem dadi asu ra, Mak. Nek ra, Mak, aku macem dadi asu." Sing wedok iso numpangi kok, malah ketoke macem kuwe, Pak. Karo asline apik kuwe. Iku wong tuwa direwangi ngono kok. Anak kok wani wong tuwa, cilaka mencit. Mulane do dielingi mumpung sing jedo urip-urip ki lho, dielingi. Nek ape bodo ya dielingi. Nek ape bodo sembarang mundak kok, Kang. Aku wis ngerti, ning wong tuwa ora butuh kathah kok, nggih. Sithika ditukokno wis seneng. Aku wis ngerti lagune wis cetha kok. Naik sembako, naik tinggi sekali, naik BBM, naik tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja, masih banyak orang sengsara. Kiri kanan kulihat saja, masih banyak orang sengsara. Monggo re angger mangap. Naik sembako, naik tinggi sekali. Naik BBM, naik tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja, masih banyak orang sengsara. Kiri kulihat saja, masih
banyak orang sengsara. Terima kasih anak-anak nggih. Mau tak kandakno kula jenengan iki anak ngono nggih. Aja tersinggung mbok tak anggap guru TK ta piye nggih. Niki. Lane sithik lah wong tuwa dielingi, mumpung jedha urip. Bekti karo wong tuwa sing ije urip, karo sing wis mati niku tikel 100 para rawuh. Ngono tak kandhani. Sedekah karo wong tuwa jeh sugeng niku tikel 100 daripada pun kapundhut. Dawuhe pundi? Shadaqatu tusaddiquna qoblal mautik afdalu mim mi'atin shadaqatin tusaddiquna ba'dal maut. Sedekah marang wong tuwa sepisanlah qoblal mautik sadurunge mati. Afdalu mim mi'atin shadaqatin luwih utama daripada 100 sedekah. Tusaddiquna sing do diwehno ba'dal maut sause mati. Lane sing dhewe wong tuwa jedha urip do dielingi nggih. Sak mampune ngono jenengan numbasno sate wong tuwa sejinah. Numbasno sate sejinah. Kok didahar sak sujen ae. Iku luwih afdal daripada wis mati mbok hauli mbok sembelihno wedhus telu. Ngono Bu tak kandhani. Wis mati wis ora mangan iwak kok mbok kholi nggo wedhus telu. Nek je urip angger njaluk sate do mbok ngira alok nang bapak tukokno sate renang. Ngomong apa kowe? He Pak, ngomong apa? Kowe ndek ngeling dokter ta ora? Nek tensinem ku 150. Gula darahmu 200, setilah njaluk sate. Nek waras ndara isono, njaluk pira kowe? Pakane langsung nyaut, nek ra sida le wis kok ndung muring-muring kaya ngono. Mongko janjane ku bapake tensine 150, kok dituruti sate, paling-paling mundhak 200. Gula darahe kok 200 dituruti sate paling-paling mundhak 300 bareng disentak lho 700. Nggih. Oh ngono saestu iki Mas temenan sentakanku luweh mandi. Nek ngandel kula yu bojomu lho sentaki bendina ora cepet. Nggih. Cepet. Ngene do dielingi wong tuwa-tuwa sing jauh urip sing mati ya didongakno. Oh ngono nggih. Carane, mbah piye carane? Oh ngoten nikilah birrul walidain termasuk penting. Salat tepat pada waktunya termasuk penting. Mulane hormat Isra dan Mi'raj ini mboten rame-ramenan. Ning betul-betul supaya nanti bermakna, ana perubahan sithiklah. Sing ora tau salat blas, salato pisan-pisan. Suwe-suwe iso pindho, iso ping 3. Sing ora tau jamaah blas, melok jamaah maghrib. Suwe-suwe iso melok jamaah isya, suwe-suwe iso melok jamaah subuh, suwe-suwe iso 5 waktu jamaah terus walaupun tidak di tempat yang sama ning kulino jamaah. Diusahno ngaten. Kula nek teng kantor jamaah niku pancen rada wegah. Kulae niku cara kula mboten anu nggih, mboten representatif. Sale ana bocah cilik gaene melu niku nek pipis kudu langsung ngadeg tir terus wawike kudu langsung nyawuk terus nggih wawi nyawuk neh nggih wawi wah nih kula ngilokno ewah engko nek tersinggung ngoten akhire kula moh undu nek kulah niku moh dadi celana kula nek saka kulah niku kula nggih rada mikir wah iki mau kecipratan tah ora dan lain sebagainya wong salat ku membutuhkan berbagai persyaratan wong wundu barang ku ya ora angger wundu. Wong wundu nek nyawuk ngeten iki. Ditadahno tangan sampean ngeten iki. Oh, ngeten iki lho paham. Terus diplekno. Ah. Ngene iki terus digosok terus. Aja nganti wal ngene. Kudu ngene terus. Sampai rata. Nek sampean gosok ngene kok wal sithik iku mustakmal. Ngono carane wudu. Plek ngene.
Wis pisan rata, dene kok kedua ketiga wis sunah. Sing penting pertama ora mustakmal. Nek ngene kok anggere ngene tok, ngarep dirum neh, kenten ngarep tok neh, kenten jenggote tok. Mustakmal. Kudu plek rata. Basuh tangan kene sik sampai sikut. Ila marofiki kok. Ora kene rene, tapi kene rene. Ngono carane. Mane nek ora ngaji ku pancen repot. Mane monggo niki salate dadi hati-hati. Soale salat kok ora mesti swarga. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celakalah bagi orang-orang yang salat, yaitu orang-orang yang lalai dalam salatnya. Wong lalai dalam salatku dibagi telu, eling-eling. Nomor 1 lalai waktu. Wis reti nek waktune salat masuk diundur-undur terus, diolor-olor terus sampai entek ku kategori lalai salat. Yang kedua, dia yo salat, yo awal waktu, yo macane tenanan. Sujud rukuke yo tenanan. Ning mok sekedar lesane tok ngomong. Sekedar anggota badane tok gerak, ning ora tembus tekan jero ati. Yo lesane yo innas sholati wa nusuki wa mahyaya, ning atine ora. Ku termasuk kategori lale. Mulane nek iso salat niku diangen-angen. Nek dadi imam salat surate ora usah dawa-dawa. Kira-kira sing diwaca imam iku surate kira-kira dipahami makmum. Sehingga nek imam macane salah makmume iso ngilokno. Nek surate nung dawa-dawanan makmume ora mudeng karepe salah ya rumangsane angger bener mbah piye diliwati sak ayat rong ayat sangger anut rukuk ya rukuk anut tahiyat ya anut terakhir jujuk assalamualaikum wis ra roh dununge. Yang ketiga sing termasuk kategori lalai dalam salat. Salate ya tenanan, mungkin tumak ninah. Neng nyatane bar salat ora ana perubahan. Monggo ta innas sholata tanha anil fahsya'i wal mung. Nyatane bar salat ya ngijolno sandal. Iku paling cilik, gede-gedene korupsi, manipulasi. Kaya sing nok dhuwur-dhuwur udah korupsi masyaallah. Ngono kok salat, ku nandakno salate lale. Dinas neraka wel. Wong rakyat cilik-cilik lagi melanggar 5M ae dimasalahno nggih ra? Napa niku? Pakai masker, mencuci tangan, apa meneh? Lagi melanggar 5M makno dimasalahno. Sing dhuwur do korupsi 100M punjule tenang, nggih ra? Nggih ra? Wong gede-gede ku lho pirang M sing dilanggar. Kene lagi 5M toke dimasalahno. Niki kadang-kadang mulane monggo dadi hati-hati salate niki diresapi tenan. Surate cekaklah sing penting mudeng ngono carane. Terutama rukun salat bangsa kauli ana 5 niku takbiratul ihram, suratul Fatihah, tahiyat, sholawat, salam. Iki dene kabirau sunah ning diwaca luwih apik. Mangke gerakan salat nek ana 14 karo 5 ku jeh pira lek karek ngono jeh 9. Gerakan salat iki dilampahi kanthi saestu kecuali darurat sakit mungkin sujude ora demunung rukuke ora demunung ora masalah. Niki mulane monggo nikilah pesen kula dadi hormat Isra Mi'raj sedikit banyak semoga ada perubahan ngono nggih. Putra-putrine do digerakno do kon salat wis umur balik niki wong tuwa kudu melok mikir aja mikir awake tok anake digerakno muru auladakum bisolah idza balanggo sab'a sinina fa idza balanggo asra sinina fatribu alaiha niki diempakno tenan nggih niki ingkang kula sampaikan namung sithik mangke kedalon kirang sae niki tak tutup ngangge syair nggih ikan kutuk ikan lele ikan wader, ikan teri. Itulah nama-nama ikan nggih.
Al-Fatihatu binyatil qabul wa khususin ma'mul Al-Fatihatu lima quri'at Al-Fatihatu hasil maqasidana maqasidat dunya wal akhirah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim radhiyallahu baraka wa ta'ala kulli sahabati sayyidina Rasulillah ajma'in hamdan syakirina hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik wa sallim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ihdina shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya rabbi bil mustafa balik maqasidana firlana mamando ya wasi'al karomi. Allahumma salimna wa salim dinana wa salim islamana wa salim imanana wa salim aqidatana min afatid dunya wal akhirah wa fitnatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma tawil umurana wa barik mirjaqina wa nafi' min ilmina wa taqdi hajatina wa taqdi hajatina wa taqdi hajatina. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa dzurriyyati rabbana dzulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazani wa na'udzubika minal ajli wal kasali wa na'udzubika minal jubni wal bukhli wa na'udzubika min ghulabati daini wa qahri rijal. Allahumma rzuqna fahman ka fahmin nabiyyin wa hifdzana ka hifdzil mursalin wa ilhamana ka ilhami malaikatil muqarrabin wa futuhana ka futuhil ulama'i rasyidina minas sholihin bi jahi sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa barik wa salim. Allahumma aftim lana bil islam Allahumma aftim lana bil iman Allahumma aftim lana fi husnil khatimah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balikna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balikna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balikna Ramadana. Allahumma bi haqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa bi karomatil Fatihah waj'alna min ibadil imani wal islami wa ihsan wa la taj'alna min ahlil fahsya'i wa ahlid dzalimi walil fitnah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Mekaten kirang langkungipun yen pangapunten nggih jane ndongane wau yimus nggih kula kelalen. Mekaten akhiru kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang tuhu kena kebeten mekaten adicara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun kaleksan kanthi raharja nir isabikala. Agung kepaduan ingkang tanubiran tumateng panjenenganipun Rama Kyai Haji Dr. Masyid Syirat SMB sampun maringi pencerahan maudhu sanah. Mugi saged betawi barokah manfaat tumateng sedaya amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang tuhu kena kebeten atur unika pilih sapunika sampun tungkap paripurnaning adicara nugroho saha siwulasa dalam Allah Taala anda ing lampahing upacara Isra Mi'raj dalu punika saking purwa madya tumeti swasana pindaringan wilujeng kalis saking rubita kalis saking sambikala sampun prabung acara minangkani pranata acara bilih tunggalipun akhir kula matur kula nyuwun agung samudra pangsami. Monggo acara terduga wasan tasbih serangan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.